Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu Ngiclik. Best. Nah, Ratu Ngicliknya begini loh. Kita liburan dek Nini. Liburannya itu dek Nini dek pengadilan. Dek pengadilan Tunmun. Aku asli ngene iki lho. Apa sing ading cahanyar lho. Oke, ini kan munggah tak nggo duduk kowe langsung nganano lurus ngono lho. Kono kayak iki pengadilan cinta. Jika kalian sudah tidak mau dengan pasangan Anda, kamu akan dibawa ke sana untuk dipegatkan. Baik lek bengi apik no lampu tok iki. Lah awan iki ndelok wesi ngene iki. Apik trelek bengi. Ya ngene iki lampu ngene iki teng grandung. Ini lembah-lembahnya ngono mbak suka Nyapa mek dengong tok. Ya satu rasa celulum no. Tapi lek bengi iki engko nganu apa ki water show ngono kae, Beb. Iki lo love cinta kayak sing jedet lho jedir lek kae kae padha lambene cucuke padha karo Pak Cik padha jedet ini ra apa-apa jedet. aku kok Enak Beb. Enak wong gawe konten iki nganu sitoke nganu to. oh Lambe iki ditempukne, sitok kon gawe lambe ngesor, sitok lambe dhuwur. apa wi piye lambe dhuwur wi Sitok iki lambene di sing sijine, lambene sing ngisor didelikne mlebu. Nah, ngono. Lah sing sitok gawe lambene ngesor kowe mau di njeber ngono. ngene no Mari nyebek ngono lho. sapa ya wi iki aku rasa-rasa ya ratek rada curiga aku. Hah? Sana kok? Ya ada deh. Apa? Kalau pengadilan cinta loh. Kono deng iki deng. Iki loh pengadilannya kalau pengadilan cinta. Pengadilan cinta iki lho apike koyo ngene. Kirim ki lho lewat pos. Iki pos office Tunmun Central Post Office. Mau kono nek jisuk jane. Lah lewat mall kira nek sing didelok, maksudnya ora nek dituku. Iki minggune ruame menjelang Natal, Natal, Imlek, Bodo Cina. Ademe gak umum ngene iki nek sing ngekep lah. Oh enak meneh. Bila nanti ku sanding dirimu, mbah, miliki aku dengan segala. Ora jakete sapa ora tuku kok. Dalane kono Cetok kae lho. Kono lho. Tangga mudhun endi to? Tanggane mudhun endi to, Beb? Ngesor kono, Pon. Sing ngesor kemang berarti. Aku ki yo kebeng. Kene. Nguyuh nang Cilokno.
Cisonnya. Beh mau lado lho, Beb. Pinter-pinter ngono tadi. Ora. Ora lah. Ora lah munyer lha kuwi rono. Mek semono Ayesan. Ayesan. Ayesan kaya wong kae bahasa. Ayesan. Muner-muner kadoan ya ngoproke nang kono. Ngowos. Kok enek wong tinju ya judulane Saduk Jotos ses. Tewu teng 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 jangkrik. Enek. Kero cah-cah iki. Lho kan lewat kene lho. Teng teng tong tong. Andi sele nang Cilor Mbak Eni mak isi lewat kene. Dhisik buka tenda mesti nang pengadilan cinta kono kuwi. Ngono ki kancaku ya mati siji ya ampun Bebeb. Ngono kae laku karo Mbak Eni ora omong mak sama nek kata balik. Mending kowe meninggal di Indonesia lek kuwi urat-urate enggak berfungsi Beb mak isi. Wis poe yo. Kene lho Beb iki ngendi to? Kowe kok kena tewu sama teng teng. Siapa? Lah kok orang tahu ya pro dalane iki. Aku sing rono baru munggah ning anu kae mudune ning sing sane. Lah iku salah ora iki kok? Aku suwi ora liwat kene lho. Aku durung tau liwat kene. Lah dhisik ki liwat Kene kan liwate onteng kuwi kok mrene onteng. heeh. Oh liwate ngendi? Belok rono no. Belok rono ora. Iya dhisik liwate kene lho sak arah lho Beb. Iya lah engko jeduse kono. Tewu teng teng teng. Tang teng. Kita iki ngene iki lho ya blusukan. Blusukan, guys. Terus iki pagere anyar. Dhisik lho rong pageran. Paling wong nabung Pak PT kok nemplung kalen. Paling ya matane mendem cemplung. Jane nang Hongkong ki penak lho. Penak lek adewe wong kene. Lek adewe mbabu melok wonge ora penak. Wong kene Gek. wong kene yo enak tenange malah. Ora enak tenange gek sejene adewe iki dudu asli kelahiran kene. Ade ning kene ibare Jenuh kesepian lho nang negarane wong iki. Lah nang kene arep dangdutan ra iso. Musik ngonekne banter titik mengganggu ketenangan ya celokne polisi kok. Nang kene iki. Nang kene iki hidupe harus quiet, diam, senyap. Gitu loh. Kita berisik iki lho diundangne polisi. Mangga susu mudune ngarepe. Iya. Tuku utka. Nang kene lho luwih cepet dalane. Ora murah muter. Lah lewat mall kan uter-uter. Mergane iki mall iki sing uter-utere dalane. Dunggadone daunyerne. Padahal mlakune iki mek alah. Mek kene kono. Iki kaya nang desa tra Hongkong bagian desa. Nang kene yo ora iki
Heeh. Tapi ra tau. Tapi rada tolong. Golek bong sik ya. Ki nek wit pring. Golek bong. Enak sing model iki enak lho pring ori ya iki. Kuwi pring ori wi. Pring ori. Ore. Wis ngono ae, Bes. Wis ngono ae aku tak numpak lift dulu. Jangan lupa like, comment, subscribe. Kita meneruskan. Dadah, Bes.